Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lare-lare kelas tunggal. Alhamdulillah kepanggih malih kalian misrini wonten ing wucalan kebudayaan Jawa. Inggih lare-lare, kala wingi sampun nglaksanakaken PTS lajeng pertemuan kaping 13. Lare-lare sampun Zoom kalian misrini inggih menika pembahasan PTS. Nah, sampun kaleksanan sak menika wonten ing pertemuan kawan welas utawi 14 lare-lare badhe masuk utawa mlebet materi enggal. Inggih menika materi sak lajengipun menika piranti pasinaon. Menapa to piranti pasinaon menika? Piranti menika peralatan nggih, peralatan. Pasinaon menika belajar utawi sinau. Menika nggih, piranti pasinaon yaiku peralatan kanggo sekolah. Piranti pasinaon yaiku peralatan kanggo sekolah utawa peralatan kang dibutuhake pinuju sinau utawa wektu sekolah. Nah, bocah-bocah menawa sinau utawa sekolah kuwi pirantine apa to sing digawa? Nah, biasane sadurunge pelajaran bocah-bocah wis nyiapake. Malah sadurunge mangkat sekolah, pinuju sekolah bocah-bocah wis nyiapake. Biasane digawa nganggo tas. Nah, isine apa wae yo? Nah, iki 10 piranti pasinaon. Iki mesti bocah-bocah wis ngerti, wis preksa apa wae jenengane. Nah, niki ini ono buku. Nek sekolah utawa sinau mesti bocah-bocah ngasto buku. Buku kuwi iso buku bacaan, bisa uga buku pelajaran, bisa uga buku kanggo nulis. Nggih, menika buku. Lajeng ono potlot. Niki potlot niku kanggo gunane kanggo nulis. Niki jenenge potlot. Nggih. Lajeng. Nah, Miss ngangge bahasa Indonesia mboten, mengke riyen, Jawa riyen. Nah, niki kangge mbusek napa ya bocah-bocah yang nulis salah terus dirusak jenenge setip. Niki nggih setip. Niko kangge ngapus yang bocah-bocah salah nulis, kanggo nyetip utawa ngapus potlot. Nah, salajengipun ana ongotan. Ini gambar ongotan. Gunane kanggo apa ongotan? Kanggo ngrauti potlot. Nek potlote bujel utawa tumpul nggih ora iso kanggo nulis, terus bocah-bocah di raut, diureki jenengane utawa nganggo ongotan. Iki luweh aman nggih. Nggih, Miss. Aku wis tau nek ngraut utawa ngoti ora nganggo rautan, ora nganggo ongotan, Miss. Nganggo silet umpamane. Nah, itu nggih angsal, nanging niku tidak aman ya, karena nanti tangannya bisa terluka jika kena. Nah, lebih aman nganggo ongotan. Lajeng ono garisan. Garisan kuwi iki gambare gunane kanggo apa? Gunane kanggo garis. Menawa ono pelajaran matematika menggunakake garisan utawa gambar utawa pelajaran liyane sing butuhake garisan. Nah, iki apa? Basa Indonesiane ono ga iki buku. Basa Indonesiane tetep buku. Potlot, iki bahasa Indonesiane pensil. Terus setip, iki bahasa Indonesiane penghapus. Ongotan, iki bahasa Indonesiane rautan. Terakhir garisan, bahasa Indonesiane penggaris. Iki sing kanggo sinau isih ana meneh, Miss. Masih tesih. Niko salajengipun. Nah, iki sing bocah-bocah kanggo madai peralatan mau ana
gambar tas. Iki jenengane tas. Terus, Miss, aku seneng gambar. Nggih, gambar nggunakake pulas. Pulas iki. Pulas. Terus dienggo nek bocah-bocah nulis utawa mirengake nggatekake pelajaran ku mesti lungguh ana ing kursi. Nggih, disediani kursi. Terus ana uga meja. Iki meja. Terakhir blabak. Iki blabak. Nah, apa bahasa Indonesiane, Miss? Nggih, nika bahasa Indonesiane tas, menika bahasa Indonesiane ugi sami, tas. Nah, tas menika gunane kanggo madahi peralatan pasinaon. Lajeng pulas, basa Indonesiane ya kuwi krayon utawa pewarna. Nggih, ana sak liyane pulas, ana pensil warna uga iso, spidol uga bisa. Iki pulas, krayon. Terus kursi. Basa Indonesiane uga padha kursi. Meja. Padha, nanging tulisane padha, tulisane meja padha. Nanging le maca sing beda. Nek basa Indonesia meja, basa Jawa mejo nganggo o. Per dhewe blabak iki basa Indonesiane papan tulis. Gunane kanggo nulis. Menawa bocah-bocah nulis iki kanggo meragakake nulis ana ing papan tulis iki, bu guru le nyerat ana ing papan tulis. Iku nggih, lare-lare niku wau sampun piranti pasinaon. Nggih, mangke dipun pelajari malih menika. Nggih, 10 piranti pasinaon, setunggal kalih tiga sekawan gangsal, wonten buku, potelot, setip, pengotan garisan, lajeng wonten tas, pulas, kursi, meja lan blabak. Nah, mungkin wonten tugas saking Miss Rini, tugasipun utawi worksheetipun sampun kabagi rikala pengambilan lesson kit. Nggih, menika sampun mangke lare-lare gunting tempel stiker. Nah, menika pundi ingkang gambar buku mangke pun gunting lajeng pun tempel. Nah, pun nggih lare-lare sampun jelas nggih sedayanipun. Sampun nggih. Sampun cekap saking Miss Rini. Piranti pasinaon? Lari-lari mangkeh monggo sinau dipun garap tugasipun. Saking Miss Rini cekap, Miss Rini akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.